maregaten rayetno semuriris seka balik titiane kandayane Trisunya Purnomo sasi gelar-gelar tengahing latar Mastu Purmo Sidam Ayo apik mastu silak mring jiwang jagat karono siranging tondo kawisaning bisono sono sinawang lang lupa mastu tantun lameng bodho cinantur utur kandulo-dulo-dulat mring radeng baradya unar sitong upawa prameng niskara karanto diantum yang jaman purwa pinarti tameng loko mangke tekam asananing gowita tawung lenggeng perlambang matumpo-tumpo Parma panggeng panggung sang purwing kota segebyar dumadining wayang purwa purwakane kandhulirat ututing basa duwe gunung musurasa yen ora saya karaos mula cari rohang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa nglumangsani lir jalma ngilu kaca jare wis aku jang carita lu becik wis gemlar jroning panggeliran ya iku sejati namriksani panggelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri angitri bawana purwa teking desa kuile kumandi teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta aban Kedukulan pangartu mangkar kuwi sinar rambun kaya jawapating krempyah dadi padhaing kutu-kutu alang atoga buron wunum yang burontoya dadi beranak tanpa wijalan padang drawang sinaring sang hyang nawing kang ngarsa merbawani jagat munging jagat wetan tuk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merngangah lamun kaik siyaya andilat-dilato bumi saya tanggu sumurup sang jiwa ngaraga katon soblak kanan kiri ring abang ismu jenar kaperbawan sinaring sang hyang basanta tanan tuwa katon ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo pucuking gunung Kinemelan Gendanu kasiluring Prapancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega tanah wis dangu seleng kawula dasih dina larsa ngupaya buka karep Tegal sawahe anglo sila tanana pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulgune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan samara wangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil katon sinaring jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon
sinaring jagat kang samya rebut yata rebut ijo rebut kekuwung parantine tatanen ingkang madani kekuwing padukan karang kadempel awis tinggal ing padukan karang dempel duk nalika semono lagi manjing marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karto tutur harjo lah sinten to wau ingkang asta pusarane ngadil paduan karang kadempel nggih Punakawan negari Ngamarta Punakawan ing Para Pandhawa nggih Ki Lurah Semar Badranaya yo Kyai Ismaya tuluy kala semana wonten ing paduan karang kadempel wonten ing bali wismanipun Ki Lurah Semar Badranaya sampun rawuh wonten ing mriku pilenggahipun saturing Randu Kumbala Sang Raden Antasena ngaglah bergagah Yayah Prayitning Gewuh datan kantur ugi pilenggahipun saturing pringgondane nggih Sang Raden Gatotkaca ya Surya Kaca ya Sang Tetuka ya Rimbiatmaja datan kantur ugi pilenggahipun saturing Jangkar Bumi nggih Sang Raden Antarja ing Jawiander Sasana Jembar ingkang sami semewu kawula sapandukan karang kadempel sami seba wonten madyaning padukan karang kadempel dados sakuling panggih Lurah Semar ingkang badhe paring atur pandikan dadi kumangling wijining pangandika Sang Kyai Nayantaka ingkang dereng kababaring lisan yang nengkang sasongko kumenyar Mangrong-goro mengkuri mandit tanpa siring
kang omah mas-mas murbeng langit Sritinon neng pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana myang panjrah sarwa rukma ranggeng manik Narawata Obro prabanyo kang mirat penyaring teja lelewaran lergi laji siring tadet wembah kekanda amrih mingek katiupeng maruta mando
mangambar kongas ugek sadulita mel kula ngucap syukur wonten ngersanipun Kang Akarya Jagat, ngersanipun Gusti Kang Akarya Jagat. Ing atasipun ming sak derajating Semar, derajat kula niki ming punakawan teka krawuhan satriya luhur, putra-putra Pandhawa lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca kalih Ndara Antareja. Kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kunjuk den Ndara Antasena. Nuwun sewu kakekne Semar. Kados pundi? Nek kakekne Semar ngaturke bekti karo aku, nuwun sewu. Paripaksa sembah bektine kakekne Semar ora tak tampa. Nanging bektiku katur marang kersaning Kyai Nayantaka. Ampun ngowah-wayadat den. Kula niki ming drajating punakawan, kula niki ming batur. Lah kok menapa mboten mangke naminipun kula badhe kuwalat ing atasipun kula menika namung sak drajating punakawan kemawon kok wantun nampi sembah bektinipun bendara kula den. Ora mergo yen miturut netraku penyawangku ki kakekne Semar ki nek cara lahir kakekne Semar ki pancen derajating ngaceplik, derajating punakawan. Nggih. Nek tak sawang kanthi netra batin kakekne Semar ki wujuding Sang Hyang pukulun Sang Hyang Ismaya angit Jawantah. Mula aku kudu ngaturke bekti kelawan kakekne Semar utawa Kyai Nayantaka. Mergo yen to aku ngaturke bekti kelawan kakekne Semar utawa Kyai Nayantaka padha karo aku wis nyembah ya kuwi Sang Hyang pukulun Bathara Ismaya. Mula ora usah wigiringa-ringa kek. Sembahku tampan aku ngaturake basaku katura. Nek ngaten lak cetha to den. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami den. Dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten padukuhan Karang Kadempel menika. Najan namung sarana kawonten ingkang sak wontenipun den. Ya kek. Kowe ora kurang prayoga sowanku ning padukan Karang Kadempel kene kakekne Semar. Siwa Semar aku ngaturake bektiku katur. Siwa Semar. Ndara Gatotkaca. Iya, Kyai Nayantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami den. Mboten langkung kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Bale Wisma utawi wonten ing pendrapi padukan Karang Kadempel mriki. Iya, kaya surang ora kurang prayoga sowanku ning padukan Karang Kadempel Siwa Nayantaka. Siwa Semar aku ngaturake bektiku katur ngersaning Siwa Semar. Ndara Antareja nggih kula tampi dawah sami-sami den. Mboten langkung kasekecakaken. Iya, kowe ora kurang prayoga praptaku ning padukan Karang Kadempel Kyai Nayantaka. Nala Gareng. Iki bendaramu rawuh ana ing padukan Karang Kadempel. Kowe ngaturna pambagya harja, kowe ngaturna bekti karo bendaramu telu sak karone. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk nggih Den. Nala Gareng ya ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun tinggal jimat paripe ndayanana ing kasantosan kasekecak lenggahipun
Ya Truk utawa Nala Gareng wis ora kurang prayoga sowan kuno ing padukuhan Karang Kadempel kene. Nggih. Ndara Antasena Bektila kunjuk den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Truk. Kula pun dinggo jimat paripih ndayoning kasantosan kasikecakna nggih den. Ya kaya surang-kurang penak. Ndara Gatot Kaca Bektila kunjuk. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat Ndara Antareja Bektila kunjuk. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja Bektila kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayoning kasantosan. Gong, ora mbageke bendara-bendara. Engko sikik, Truk. Iki diteliti sikik iki. Sing do gembruduk rawuh meneh iki. Nggawa gula teh apa ora? Kowe iki aja kaya ngono le. Kowe iki wis ngucap syukur kowe iki. Bersyukur. Bersyukur piye? Awang rene nek meng kosong kaya wis pahit. Kowe iki aja kaya ngono kuwi. Kowe iki wis ning atas awake dhewe iki ming derajating punukawan kok teko dirawuhi karo satriya-satriya luhur. Mbageke le. Ya. Ndara Antasena Bektila kunjuk den. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Lha nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Gatotkaca kula pun dinggo jimat. Urung. Kowe ngaturna bekti sikik. Nggih. Bekti kula kunjuk malah selak gelak arep limbuane, Truk. Ayo engko sikik to ya, santai wae. Heeh. Lengkase ya kewengen jam 10 wis ora apa-apa. Kengko ya mulih. Gelem ora gelem biar padang mulih. Ya. Wis ora apa-apa, terima-terima wae. Heeh, engko jam 7 tekan dhuwur. Ya. Ndara Gatotkaca Bektila kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Antareja Bektila kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Mangkel awung do menehi pangestu tok ora ngai apa ta apa. Aja sok ndremis kaya ngono kuwi karo bendarane ora. Ora ketang apa. Den sak sampunipun lenggah ingkang prayogi ndamel kejet penggalipun ingkang abdi pun Semar nyadung dawuh wonten wigatos menapa tuwin badhe ngrembak perkawis menapa den menapa rawuhipun para lancur-lancur pendha menika dipun utus dening bendara kula para Pandhawa menapa wonten pikajengan pribadi saking pun para putra-putra Pandhawa menawi rawuh ngandika badhe paring ganjaran labuhan menapa ingkang sampun kula lampahi nanging menawi badhe paring pidana dedosan menapa ingkang keduga kula sandhang den kepareng kula cumadung dawuh den Ndara Antasena andra ingkang puspita rum kasiluring samirana amre sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raros retaning driya
Kakene Semar. Kula wonten dawuh. Sayekti sowane para lancur-lancur Pandhawa iki kelebu aku. Dina samengko mung kepengin nanjihake. Jarene Kakene Semar ki duwe gawe. Niku sing kandha sinten ngoten niku? Hah? Niku sing kandha sinten? Kula mboten badhe gadah damel menapa-menapa kok Den. Kek aku klebu lancur-lancur Pandhawa, klebu anak Pandhawa. Ora-orane yen to Kakekne Semar kuwi duwe gawe, aku lan anak-anak Pandhawa liyane mung meneng wae. Kuwi ora. Babar pisan ora. Sak ora-orane aku ki melu cawe-cawe kek. Mergo aku ki ngrumangsani lelabuhane Kakek Semar kuwi gedhe tumraping para Pandhawa, mudune nyang para putra Pandhawa lancur-lancur Pandhawa. Nek nganti Kakekne Semar duwe gawe kok anak-anak Pandhawa padha meneng wae. Ana ngendi to dununge rasa matur nuwune para putra-putra Pandhawa marang Kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa sliraning para putra-putra Pandhawa marang Kakekne Semar. Kakang Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudangmu. Tau tate mbok mong, aku uga tau tate mbok mong. Semono uga Kakang Antareja uga tau dimong dening Kakekne Semar. Lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk, Bagong, nek nganti Kakekne Semar duwe gawe kok aku karo kakang-kakangku padha meneng wae ora cawe-cawi. Doh nyono cerak nyono wong-wong padha mestani yen to putra-putra Pandhawa kuwi sawijining anak sing ora ngerti marang rasa males kabecikan kelawan wong tuwa, utamane Kakekne Semar Badranaya. Ugek sak dulita. Den. Kok malah lara-lara ati kula. Teka dadi dinten sak mangke menika kaya-kaya donya menika sampun kebak wong jahat. Donya menika sampun kebegan dening watak angkara Budi Candala. Ning jebul Gusti menika tesih ngutus dhateng titahipun supados hambe budi hambek sing becik kaya ta putra-putra Pandhawa. Kaya sampeyan-sampeyan niku Den. Nek kabeh nom-noman ngamarta niku pambegane kados sampeyan mendah jagat niki le tentrem, mendah jagat niki le ayem, ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar, monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora milik diwalos kabecikan mboten. Kula ora pengin dititani kabecikan kula ora. Monggo nek kula tumindak becik kemawon nek namung dititeni karo sak kepadaning titah kemawon. Mboten enten napa-napane. Nek kula tumindak apik niku supaya dititani karo sing gawe urip, supaya besok ngentengake kalih laku kula benjang. Wah, lah dalah. Ning jebul nyatane isih enten titah ingkang niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara Den. Rasane kaya ajeng nangis. Nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Matur nuwun nggih Den. Ora ana tandha matur nuwune para Pandhawa karo Kakekne Semar, kejaba mung males kabecikane Kakekne Semar. Mula kek ndak aturi paring dawuh kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kakek kuwi janjane arep ana panggawean apa, duwe gegayuhan apa? Ndak aturi paring dawuh. Kula nembe rasanan kemawon sampeyan pun pirsa. Wah, nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane. Ora mung kaya anak-anak kula niki lantip ming bagian madang. Nek batine blas. Jan niku piantun sing lantip wae mboten mung ngasah landheping lair tok. Nanging kalandhepaning batin nggih mangasah wekasan pono dhateng sak mekawis ingkang bakal lumampah. Wah, nggih ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe niku nggih ngeten iki. Iya, Kek. Kula iku janjane namung lagi rasangan kepengin bangun kayangan. Wah, aku reti lakone. Wis aja bedhek ya. Aja dibedhek sithik. Mau wis dengan dikake karo
pranata carane kok. Oh sing aja to bedhek saiki. Wis badar le, bapak le nggone pengen bangun kayangan. Heeh. Kepengin bangun kayangan kersane kakekne Semar piye? Kersane Siwanaya Ndaka piye? Kersane Siwa Badranaya kepiye wo? Aku nyadung dawuh. Wah. Kula niku bangun kayangan niku kok mboten kok papan sing magrong-magrong menika mboten. Wah. Mboten kok papan sing endah magrong-magrong kaya enten kayangan menika mboten. Mboten kok mawujud bangunan menika mboten. Mboten kok mawujud tempat wisata menika mboten. Ananging kula menika kepengin bangun kayangan menika mung kepengin supaya gesangipun para kawula sak negari Ngamarta menika saged ayem, tentrem, manunggal tetunggalan dadi siji. Pokoke urip ayem, tentrem, embane kaya urip wonten ing kayangan. Teng kayangan niku mboten enten regejekan, teng kayangan menika mboten enten sing sami bentak sirah. Anane ming rukun matsinamatan daya dinayan. Oh, dadi kersane kakekne Semar iki kaya mangkono. Nggih. Mboten kok papan sing magrong-magrong niku mboten. Pun kula bali sepindhah malih. Kula niki pengen bangun kayangan niku pengen kepengin nentremke morale para kawula sak negara Ngamarta, nentremke karo gesangipun para kawula sak negara Ngamarta kelebune Karangkadempel niki Den. Ngono kae. Nggih. Jan, kula niki mung gadhah gegayuhan teng negara Ngamarta niki niku ajeng kula deki papan-papan manembah, papan-papan ngibadah. Nek iso papan-papan sing kanggo maksiat ajeng kula singkirake, ajeng kula mbrukke, ajeng kula buldoserke. Kaya to misale warung sing buka tekan esuk niku wonten, sakniki mun wonten. Sing papan-papan sing kaya ngoten niku ajeng kula mbrukke, terus ajeng kula deki papan-papan manembah. Supaya apa? Supaya kawula sak negara Ngamarta niku sami manembah karo Gustine dhewe-dhewe, manembah karo sing dadi pangerane dhewe-dhewe, anut kepercayaane dhewe-dhewe miturut agama dan kepercayaan masing-masing. Kok sikik gong kowe aja saur manuk. Aku duwe unek-unek to. Unek-unekmu apa? Engko wae engko tak tokke. Iya. Ning aja tok omong kowe saiki. Ora ndak kebedhek. Aku senget nek dibedhek karo sing nyelentrem kae. Aku iki tak gawa ki meng anggerane ndalan ngono numpak bis iki. Sing dipenke ki meng warung mie ayam. Warung bakso, soto, sate ayam, sate kambing. Buki 6. Ayo senengamu ayo kaya ngono. Alah, angger wis wah dolan ning Randusari ku wis ora sebane truk kae truk. Ayo wis terima-terimake wae. Pokoke yogaku ki unik-unik. Niku Den sing dadi ancas gegayuhan kula niku ming niku. Ning kula nembe rasanan kok bendara-bendara kula para Pandhawa kok pun do sami pirsa. Walah niki luar biasa nek kula ngarani. Meri iki jejer lho, mer aja tok campuri basa Indonesia. Wis ben. Punakawan iki nek omong ki ya sak geleme dhewe kaya ngene iki. Niku Den kula ming kepengin bangun kayangan niku mboten papan sing magrong-magrong, ning kula ming kepengin bangun morale, bangun miturute para kawula sak negara Ngamarta Den, Ndara Antasena lan putra-putra Pandhawa. Sikra-sikra yen permana kanca Sigra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang Kadri gumulung mangrompak ing wadya Kurdakara reh kakiri-kiri
karo kono wau. Didem madening padukan Karang Kadempel madening pendapi padukan Karang Kadempel dadak sakuling mangke. Kawis ketinggal seleng kawula tasih samya aluk bilih wonten salah satunggiling nalindra ingkang rawuh madaning padukan Karang Kadempel. Dadak sakuling mangke ketinggal rawuhipun Nata Ndrawati nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Anganti kadangipun nenggih satring madukura pun Raden Janaka ingkang sampun minggah madening pendapi padukan Karang Kadempel. Nyerwebeh pindha sata werkake kaget kang samya mulat mangrobak ing para kawula. Kancana dayoh pihak-pihak njaluk dalan Nalendra njaluk dalan. Mendalun tata trapsilanira ngaca makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Belgegek ugeg sadulita lit menengo sik gong antem aning Nalindra sowan kok malah cangkemmu wis karo kakange nyangkem aku andel aku ya wong tuwa ndelok tuwa aku karo kowe weh menurut silsilah wis engko sik arep mbagekke engko sik heeh wah jan wis ora
Sinuwun Ndaramati. Heeh. Men dibagek karo bapak ditanggu karo bapak. Dereng ngantos purna anggen kula. Weh, matur kalih bendara-bendara kula lancur Pandhawa. Mboten pangling niki kok kados rawuhipun Ndara Kresna sinuwun Ndarawati. Nalendra ing Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Den wah jan. Wah, kula niki gumun ing atase ming sak derajating Semar kok krawuhan priagung. Ayo kowe bersyukur Mir. Hus. Marmir. Bapak iki nek tak jeluk Mir ngono kuwi malah seneng atine. Malah sak kala maksa nyegong iki nggo tuku rokok ngono kuwi to. Bapak iki jan piantun sing apik. Iya. Wis men bakake sik. Heeh. Sasampunipun lenggah ingkang prayogi katuran karaharjan lenggahipun den Ndara Kresna, Ndara Janaka kalih Ndara Setyaki. Jagat pangestungkara wayah turu jagat Kakang Semaryo. Wilujeng sowanku slamet tekaku ning paduan Karang Kadempel kene. Aku ngaturke salam taklimku kelawan kakekne Semar, aku ngaturke pambagya harja. Ampun ngoten. Ampun kawawa yadat kula niki ming sak derajating punakawan. Bekti kula kunjuk den. Ya ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang Semar. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Kakang Dayantaka tak tampa Wesku Tampanana tiba sepadha-padha. Nggih. Dipun sikecaken lenggahipun den. Ya kaya surah-urang prayoga. Ndara utawa sinuwun Kresna bekti kula kunjuk nala gareng ya ndak tampa. Pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Kaya kene reng. Keselak mrutu. Ayo ning kene aneng mutu. Oke banget, Truk. Monggo barudan. Iya. Ajan wis ora. Sinuwun Kresna bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat ndayanana ing kasantosan. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat nggih Den. Kasikecaken lenggahipun. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Gong, mbagekke le. Wis arep jam 11 sih. Ayo sak ora-arane mbagekke sike. Kowe iki kok ora sang ngurusi jam. Jam 11 kurang 3 menit. Iya. Wis ora mbagekke sike karo bendara-bendara sinuwun Ndarawati ki lho rawuh. Nggih. Sinuwun bekti kula konjuk sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sikecaken lenggahipun sinuwun. Ya kaya surah kurang prayoga praptaku ning kene. Ndara Janaka bekti kula katur. Ora sambengok-bengok Gong. Waduh ning kono ora tekan nek ming kersak-kersi ora tekan. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih kula pun dinggo jimat ndayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka badhe kula tantang puncahing pari dumawing wijang rumeketing werdaya andadosaken cahya ner cahya daging sapi. Daging rah kajiwanan. Daging rah kajiwanan. Kasikecaken ndara-ndara tetiganipun sekalian. Ya kaya surah kurang prayoga. Iya kaya surah kurang prayoga. Iya kaya surah kurang kepenak. Damel kaget sultanipun ingkang abdi pun Semar Badrana ya Den. Wae ngopo to Gong? Ana so wajane wis ora. Wae iki ngopo to jane iki Ket mau ngresula wae. Ora apa-apa to. Wis gak. Heeh Pak, gak ora Pak, gak dibagekke. Enten napa rawuh kok sengkan-sengkan tanpa pepoyan tedak wonten ing paduan Karang Kadempel mriki Den. Menapa enten pikajengan pribadi menapa sanesipun Den kula aturi paring dawuh ingkang tetela ingkang abdi
Nggihipun Semar Badranaya badhe midhangetaken kanthi tetela madu hus. Kowe iki bapakmu aja saur manuk sik. Apa ta truk tukunen? Oh iya. Wis anjane kowe seneng karo cangkemku. Cangkem apike kaya ngene. Enten apa Den? Ndamel kaget manahipun Semar Badranaya. Wigatosipun menapa dene dinten sakmangke paduka tedhak rawuh wonten ing padukuhan Karangkadempel. Den Ndara Kresna. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Sayekti aku ki sowan sepisan ming tilik marang kararjane Kakang Semar. Ndungkap angka loro. Sowanku iki ming bakal nanjihake tedhak kuning padukuhan Karangkadempel ming bakal nanjihke bab pawarta sing wis sumebar warata ing saindenging jagat. Pawarta sing bener tombok bakul sinambi wara. Jarene Kakang Semar kuwi bakal mbangun kayangan. Niku kula nembe rasan-rasan kula. Sajake ngaten Den. Apa pancen kaya mangkono? Nggih. Kula pun matur nek kula gadah gegayuhan kula bakal mbangun kayangan. Ning mengke riyen. Kula mbangun kayangan iki kok mboten mbangun papan sing magrong-magrong menika mboten. Lah terus kepiye? Merga dina sak mengko ki yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan ki aku ki metung kuwi ki bab perkara sing lumrah. Nggih. Merga saora-orane nadyan to ming wujuding derajating aceplek Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Nggih, jan ngoten kok, Den. Alek-alek ngoten iki riyen nggih dewa. Yo. Ning bareng tak petung, tak gulung, tak gelar, gegayuhane Kakang Semar sing kaya mangkono kuwi bakal gawe geger jagat lan sak isine Kakang Semar. Lah kok sampean kagungan nggadahi panemu pamanggih kados ngaten niku kados pundi? Merga nadyan to Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya nanging bareng aku krungu Kakang Semar bakal mbangun kayangan kuwi nganggo tembung kayangan kuwi tegese padha karo Kakang Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru utawa Sang Hyang Adi Pramesti utawa Sang Hyang Manikmaya. Mangke riyen Den kula jlentrehke ngaten. Niat kula mbangun kayangan niku kok mboten sing papan magrong-magrong niku mboten. Mboten kok papan sing endah ngangge jamrut ndergeni Mas Mutiara menika mboten, Den. Nanging niat kula ancas gegayuhan kula kepengin bangun kayangan menika mung kepengin bangun moralipun mung kepengin bangun pakartinipun kawula sak negari Ngamarta menika. Supados dinten sakmangke menika sing padha regejekan men bisa tentrem anggen kula bangun kayangan iki. Ngaten mawon, Den. Ning bareng tak petung kuwi bakal kuwi padha karo ngungkuli marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru. Lah mengke riyen to, mengke riyen wah jan iki wah. Wis. Ngapa, Pak? Iki kok sajake arep gegeran, Truk. Gegeran piye? Aku iki sepanduke dilusati kaya ngono. Ayo men ketok kaya. Wis ora apa-apa. Mengke riyen nek sampean nggadahi pamanggih ngoten niku kula nuwun sewu luput kula nggih napa? Kula nuwun sewu. Luputmu Kakang Semar dina sak mengko bakal ngembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru utawa Sang Hyang Manikmaya merga sing dadi dewaning para dewa jawataning para jawata kuwi mung Pukulun Bathara Guru. Tumuli dina sak mengko Pukulun Manikmaya utusan kelawan panjenenganing sun supaya dina sak mengko tedhak ana ing Karangkadempel rawuh ning Karangkadempel sing ora liya mung bakal murungke niate Kakang Semar Badranaya. Anggone dina sak mengko kepengin bangun kayangan. Yen to Kakang Semar ora gelem murungke niate anggone bakal bangun kayangan,
aku wis dipasrahi Purbawasesa dening pukulun Bathara Guru dina sakmengko. Aku sing paripaksa kudu ngundurake karo Kakangne Semar, Kakang Semar. Jagat Dewa Bathara Dewa. Hei kowe ngopo malang krek kukur-kukur, Pak? Wah, jan kok merkite atiku. Santai wae, Pak. Santai. Tak bantu. Saurarane aku ki nek bedagal kaya ngene iki, aku iso mbantu karo Bapak Semar. Ngono. Heeh. Engko sik iki perkarane aku tak rembukan sikik engko sing nandangi Petro karo Gareng. Wah iku ya kaya ngono ta, Gong. Aku ki meng modal cangkem ta omongi. Wae iki ya aja sok kaya ngono wae iki nek senengane sok mbibiti perkara aku gak nek ku dadi perkara. Ora, santai. Sinuwun, Piye, Bagong? wah jan kula ora trima mrekite atiku. Ning atase sampean ki dhisik ki dimong karo bapak. Sikil dinggo sirah dinggo sikil. Ngibanate sampean niku dimong karo bapak niku wiwit kuncung nganti gandrang. Kuncung nganti gelung wiwit jambang nganti gedang celaprang. Gong. Celaprang ora gedang. Tak kira gedang. Aku ngelih. Oh, ora. Sampean niku dimong karo bapak niku wit sampean cilik, sampean lahir niku pun dimong karo bapak. Sampean didelikke bapak teng ngersaning Demang Sagopa karo Nyai Gapi. Sagopi. Sampean kok ora ngelingi labuhane bapak niku sampean ora didelikke karo bapak. Sampean mudyar hus. Karo bendara kok mudar-mudar kowe iki nalendra aku lho, Kong. Men aku nek wis wani kaya ngene kok, Truk. Ora usah mbok penggak, ora usah mbok elekke ngopo-ngopo. Wis kowe meneng kabeh. Saduk siji-siji ora. Mangkel aku ndi panemu kok wis kono iki telepon Gong hati-hati Gong hati-hati kok. Us. Aku sampean teko dlangap ngendikane Nata Ndarawati. Nek pancen Nata Ndarawati arep murungke niate bapak nggone bangun kayangan dina samengko Bagong sing ora trima. Mergo sampean wis ngembet ketentremaning kawula sak kareng kadempelan kawula sak negara Ngamarta. Niku. Lah sampean murungake niate bapak nggone kepengin bangun SPBU, Bangun kayangan. Bangun kayangan. Niku padha karo sampean ki mateni uripe kawula sak negara Ngamarta. Ngono? Mula sampean ampun waton ngendika, ngomong ki nganggo dipikir kres. Kres keparat ora. Nek sampean arep wani murungke niate bapak, mungsuhe udu sapa-sapa ning ajange diadane Mas Bagong Jon. Bagong Jon ora. Men aku saiki tekan cangkringan ganti jeneng. Oh iya. Wis sak karepmu. Heeh, sak karepmu wis iso nyekel slentrem ki wis alhamdulillah ngono. Ora ketang bar iki mampir jajan. Ya wis senenganmu kok ya kaya ngono ora. Heeh. Niku nek sampean wani murungke niate bapak, anggane bapak bangun kayangan sing ora trima kula sinuwun. Muntap legentap duko yaya sinipi netra kocak ngondarandir
maju. Lho. Aku ndereke Koko Prabu Kresna. Lah terus nek ndereke ngapa? Ha, njaluk jajan. Semanggan ora. Arep nesu kowe. Oh, iya. Ngapa kowe nesu? Aku ngerti niatmu kowe maju. Nglakokke nuthuk nabuh sampah kuwi kowe arep nesu karo aku. Nang wis tak antisipasi, ya aku salin sandangan training siki. Engko sik men dicepakke sik karo bojoku. Keparat delangap-delangap ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani dilakno siabang. Kowe wani karo Koko Prabu Kresna. Lah kowe iki ngapa, ha? Wong sing tak kojahi, sing tak suarani kowe meneng wae kok lha kok kowe sumbar-sumbar nantang abang raimu. Iki wis ket kono. Oh, ket kono. Wis ora celemongan go gaging. Ya. Ajeng pripun sampean Ndara Setyaki? Aku ora trimo nek kowe wani karo Koko Prabu Kresna. Nek ora trimo arep piye, ha? Nek ora trimo arep piye? Kowe kudu nampa pidana saka pernatan Nadil, pernatan hukum negara Ndrawati. Lho saiki tak takon, sampean saiki enten pundi? Sampean enten pundi? Aku saiki ning Padukuhan Karangkat Demel. Aku ning kersaning Kakang Semar. Lah, artinya jika sudah sampai sini hukum negara Ndrawati ora berlaku. Ngaten mergo hukum negara niku kedanten syarat-syarananipun. Tur kula are jenengan niku pun benten wewengkon. Kula niki Karangkat Demel iki kebawa ke perintah wewengkon negara Ngamarta. Lah sampeyan niku pun wewengkon Jaban Rangka negara Ngamarta kok arep sak kepenake dhewe ajeng nesu-nesu ale kula niku ndak bisa. Ora saged ngoten niku, ora saged ngoten niku. Sampeyan ki wong Ndrawati, dina samengko ki sampeyan ki mung jarekke Ratu Gustine. Aku Senopati. Senopati aku wis reti. Ning apa ya arep nesu karo aku? Wong sing arep bangun kayahan ki bapak, ya nesu karo bapak. Dengkele atus. Wong wis sing mau sing nantang-nantang Sinuwun Kresna kono kok sing kon nandingi aku. Ora apa-apa ya, Pak. Ora apa-apa dengkulmu. Aku sing tombok nyawa mungsuh Ndara Setyaki kalah. Wis men, kowe cangkemmu Hus. Karo wong tuwa nyangkem-nyangkem ora ngapura, Pak. Wajan aku nek karo Semir kuwane iki ora tau kuwalet. Ning ya sak ora-arane ngajeni kok. Heeh, truk santai wae. Lah kok sampean arep wani ajeng nesu kalih kula, ha? Mergo kowe wis wani karo Koko Prabu Kresna. Nek kula pun wani niku mergo enten dasare. Dasare apa? Sinuwun Kresna kepengin ngundurake niate bapak. Ming mergo diutus karo Sang Hyang manik bunga, manik madu. Manik Maya. Manik Maya ki mung sadine bapak. Bapak kuwi karo Manik Maya ora ngajeni. Bapak kuwi karo Manik Maya ora ngurmati, ora ngabekti, ora nyembah. Lah kok Semar sing mung arep bangun kayangan kok dingel-ngel niku mboten saged kaya ngoten niku. Nek sampean sing ajeng ora trima, kula nggih ora trima. Njur karep piye? Metu njaba. Kepiye? Metu njaba kula tandingi medal Jawi. Mergo kula saiki wis wani metu njaba. Gong ora celemongan iki ning area musala. Heeh, Truk, santai wae. Wis gek sing baku apa perlune? Ayo metu njaba Ndara Setyaki. Tak andari ning alun-alun utawa ning perapatan Padukuhan Karangkat Demel. Metu njaba. Wis kanane kaya ngene iki aku gah ngewangi. Santai, Mas, santai. Mengko urusanku. Urusanmu piye?
Nek kowe iki wani karo Ndara Setyaki apa kowe wani karo Ndara Janaka apa kowe wani karo Sinuwun Kresna? Saiki aku tak takon. Piye? Anak-anak Pandhawa kae mau rak do rawuh mrene to? Heeh. Lah karep gabrak apa? Santai Gong, santai Gong, santai Gong. Isih bar limbukan kole adegan perang. Wis wereng. Kok ora tak jeluki kok malah. Dosa karepe dhewe. Iki mbakoku. Malah dilinting nggo udut. Sak penake dhewe ora. Rene-rene. Kepiye Gong enek opo? Lenggah kene. Wah, jan wis dosa karepe dhewe ora. Nek ora tak jeluki kok ora teko iki piye to? Ndara Gatut Kaca rene. Iya Bagong. Wah, isih metu kebule lambene. Lambemu kuwi ora senengane kok arep bendoro nglambek-lambek ora tau ngabekti, ora tau ngajeni. Ndara Antarja rene. Iya Bagong. Ana apa? Jiwa Semar ana apa? Mang mriki Den. Niku wau jan sing bibiti perkara niku Bagong senes kula. Paripaksa sing ngrampungi nggih kedah Bagong. Usik ana apa, Gong? Kowe gawe perkara apa? Maturu karo aku, maturu karo bapakmu, maturu karo ngersaning bapakmu. Ngeten iki jane mung masalah cilik. Masalah apa? Masalahe perkara apa? Niki niku mung perkara ngejak jajan ora dituruti. Oh wis aturna sing cak nyatane gek limbuhan iki wis para pamirsa Sakake lekase wengi. ya kowe iki kaya ora. Selarepingan aku. Wah. Niki ngaten, wau niku Sinuwun Kresna rawuh mriki nganthi ingkang paman paduka sastruing Madukesma. Madukara Ndara Janaka. Terus Lah ten ngriku niku intine ndak ngladrah. Sinuwun Kresna niku rawuh mriki mung badhe murungke niate bapak anggane mbangun kayangan merga diutus kalih pukulan Bathara Guru. Muridé, oh kowe iki takon dhewe kok sauri dhewe. Wis gegake kesuwen ndak ngladrah. heeh. Neng kula ora trima, kula kok kobong ati kula panas kuping kula niku lak kok nak feedback niku. Wih, ngoten ya. Kowe iki radiasi, Gong. Radiasi. Ratipiditasi. Radiasi. Kula Kresna karep ngundurke niate bapak niku kula ora trima. Ning atase bapak ki mung pamonging Pandhawa kepengin bangun morale Pandhawa klebu kawula sanegara Ngamarta kok ora oleh. Ki nek cara kula ki kebangetan diwane. Terus Lanten ngriku dadi geger. gegere kepiye, Gong? Enten ngriku dadi geger antaraning kula karo Ndara Setyaki. Lho, lah kuwi kan urusanmu. Nek wis urusanmu aku ora melu cawe-cawe mergo aku ki dina sak mengko nanjihke karo kakekne Semar. Apa kakekne Semar ki bakal mbangun kayangan apa ora? Lah sing ngaten. Jenengan niku rawuh mriki wigatine napa? Nanjihi karo kakekne Semar. Angka kalih, Angka 2. Nek ana bot repote kakekne Semar, aku bakal bantu karo kakekne Semar. Mergo sak ora-orane nek wong duwe gegayuhan kuwi mesti ana pacobane, mbuh cilik mbuh abot. Mesti kuwi ana. lah saniki ngeten. Gandeng kula niki anake Semar. Sampeyan ampun sagu bantu kalih Semar to? Aku saguh, Bagong. Ndara Gatut Kaca pripun? Aku saguh, Bagong. Ndara Antarja? Iya, aku saguh, Bagong. Aku saguh bantu karo Siwana Yantaka. Lah nek pun saguh gandeng bapak niki kebatinane ugi lumayan. Ateges lumayan niku nek bapak coban batin niku bapak saged nandingi piyambak. Yo, Neng bapak pacoban lahir cetha bapak niku wong kere. Bapak niki wong ora iso ngopo-ngopo. Perang ora iso, ngopo-ngopo pokoke ora iso isane ming madang. Mula awake nganti kaya ngenten iki to nganti kaya sing nyelentrem.
Gong ora celemongan. Nek sampean pun sago, cetha sago pengen bantu, cetha sago bantu karo bapak. Bab perkara pacoban lahir, kula nyuwun tulung Ndara Setyaki diundurke Den. Kakyatri sangga piranggurin anggul kembet kembet dosang reknaning bawono Gong non aku saguh bantu ning aku bantu karo kakekne Semar mengke sike mengke riyen kula niki sapa kowe iki abdiku lah abdine jenengan niki sinten kuwi bapakmu lah nek otomatis niki bapak kula terus kula sintene bapak niki kowe anake lah kene paham kowe nek pun paham ngaten cedhak nek kula niki termasuk golongan rombongane bapak mergo kula esuk tumut bis berarti sampean pun cetha sago bantu bapak nek sago bantu bapak nggih sago bantu kula dan Andara Antasena nggih wah jan wis repot tenane aku ning Karang Kadempel ora gelem direpoti ya mang wangsul mawon ora Gong gandeng oke sithik kowe iki wis tau ngomong aku saora-orane aku ki ngaturke rasa matur nuwun aku gelem ngundurke karo Mak Cilik Setyaki aku saguh bantu karo kowe lah gak ngaten oh langsung suwuk kowe karepe ora terus aku ora ngerti aku ora ndesula apa-apa wis sabu pon nek cetha ngaten dinten samangke kula nyuwun tulung nggih Den Ndara Setyaki sinuwun Kresna karo Ndara Janaka diundurke. Ya Gong, sak iso-iso aku bakal ngundurke karo Mak Cilik Setyaki karo Siwa Ndrawati karo Mak Cilik Janaka. Pun mangkat dinten saniki. Awe iki sapa kok utusan karo aku ki? Kula abdine jenengan, kula nyuwun tulung semados nika dipun unduraken. Ya Gong, aku njaluk pamit. Siwa Semar aku njaluk pamit. Ngantos-antos Den mugi saged unggul anggenipun anglampahi peperangan. Iki apa arep perang iki? Ayo sak ora-ora perang sik to, bapak ki wah jan wis ora. Pun kek dinyangi sinuwun Kresna Ndara Setyaki diundurke. Ya Gong, aku njaluk pamit. Siwa Semar aku njaluk pamit. Siwa Semar aku njaluk pamit. Ngatos-atos Den Ndara sedaya kemawon ya kek aku njaluk pamit kek. Setengah rolas kok agi arep limbukan. Ayo napa-apa karang lekase ya wong aku ki mung menjalankan standar apa sing tak lakoni. Sakek kowe iki gladrah, Gong.
Ayo sabar ora pun. Mengko nek mun kula pasrahke para putra Pandhawa ki mengko wis padhang kanane, Pak. Wis kowe tenangno pikirmu, saiki ayo limbukan. Ayo nala gareng wonten dawuh, Pak. Kae para kawula sing padha seba ana ing sak njabaning pendopo. Aduh, Kapan limbukane iki Lurah? sabar engko sike to. Iki garep bubanan. Nggih. Wis kedhe mulya sike. Mboten badhe wangsul badhe ningali limbukan. Ya wis sak karepmu. Wis linggo kono wae. Nggih iki Lurah. Wis arane-arane ya ora sambandem watu keneng ndas e. Nyuwun pangapunten ki Lurah. Wah, kepatuh kaya ngono. Ndek kawula kaya ngono. Keparengipun Bapak Semar kados pundi? Ayo limbukan. Walik pelok. Barang apa? Barang apa nem sing positif? Yo. Kuwi Petruk sing genter kuwi. Waliken pelok, Truk. Pun kula walik, Pak. Truk. Piye, Gong? Oh, ikatmu sesana. Iki iket silian, Gong. Wis ikete sesak kuncunge metu. Mula ki nek ndekek iket ya aja glah-glah. Ayo karang wong lali kok. Wus ngucel-ucel wedhus wae. Ayo wis ora. Keparengipun kados pundi, Pak? Nabuwa Santi Mulya ben ditabuhi karo kanca-kanca pengrawit grup. Nggih, ngestaken dawuh Pak, kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Petruk.